Nah, Pak Kamret kene wani padane ngono ae. Iya, padane colopot. Colopot nek nyanyi ya apik lho iki. Dek ya aku biasanya ngrungokne suarane sampean kan biasa wae to Mas. Kan wis ada yang sering-sering duet to. Lah iki rumah yang karena kan sing urung tau nyanyi sapa ya? Asat wis tau Mas. Asat wis tau. Ipan wis tau, Obeng wis tau. Mas Bintoro urung, Mas Ali wis tau, Pak Colopot urung. Pak Colopot, Mas Bintoro, Mas Sekso ya urung. Mas Haris wis kayake. Hah? Urung to? Urung. Mas Bisma wis kayake. Urung tau. Wis Mas Bisma. Kalep. Dah. Kalep iki wis iso konser dhewe lho rumasamu. Heeh. Ayo lep. Ayo lep. Durasi. Ayo lah cepetan. Kene cepet. Iya penis apa Mas pidak-pidak. Sak menit. Cepet lep. Oh, wih rem koyo wong wedok kowe iki. Remben. Ayo. Gak. Cik. Ndang. Apa? Lagune Kalep sing ning YouTube apa? Isinan 2. Nah. Mati kowe. Nadamu pasno. Napas tak Tiwas tak kondeli kenangan. Wong tuh kita? Coba. Urung lunas ya HP ku. Iki lek nganti dadi koyo HP-ne Epan. Iya. HP-ne Epan wis dadi Nah. korban. Mah aja langsung, gak iki jajal sik ae. Bola kurang dhuwur. Piye to? Ben pas. Bola balinggo. Bola bali wis kapusan. Cek Mas, aku ndak kuat nyawang iki kopiahmu iki. Tenan welek janan. Masya Allah. Aku malah koyo opo iki? Anu kaya siluman kes. Kaya siluman kes kowe. Wis, nah. Apik ning ngarep. Nah. Bola balis godol. Lagu di bok. Bola baling godolana. Bola bali wis kapusan. Janji manis nalika awal pacaran. Dadi padha lakoni. Dadi payung wis ngalami. Kadung alos ora mikir. Cinta tak pasrah ke Gusti. Monggo teman-teman. Bersama Kaleb Ria. Atine sapa sing kuat yen mung dadi ladang curhat hari-hari rasane kecewa berat. Sopo wangi ora gelem ngene kaya diserka siramu mang atine kecewa dopan. Kaya duwe satu sepaku hati jebule mong baleni isinan terulang
iku maci apa? Oh. Iya. Maci iyup mu caci. Makasih Iyup Salindri ngono. Ora umur, ora iyup salindri. Iyup Mucica. Iyup mucica. Oke ini Ken. Ben sampean bisa istirahat dulu ya toh. Iya. Ben suasanane tansaya regeng, tansaya rame, bengi iki luar biasa sekali. Ada 2 orang waranggono Widyawati saking Mayangkara. Iya. Ana Genduk Cayu Putri Lope-lope karo Anif Fatul Campur. Aku nyapa? Istirahat.